Pun kakak ki golek mudang-mudang karo sampean ki temenan ya. Bapakmu tak dalam subur Adi Prayitno, seniman wis terkenal. Dasare pamanku, bibimu ya wong Adi Warno yang ngerti kabeh, Ibu Sartini nggih, Mbak. Nggih. Seniki sekolah jenengan pun kelas pinten, Mbak? Kelas kali. Oh, pun kelas kali. SMP pundi, Mbak? SMP PGRI 1 Puri. Oh, menawi kali Bapak Giman niku kak pernah paman nggih. Nggih, paman. Oh, niku paman jenengan. Nggih. Niki gandeng Pak Giman rawuh disugata lagune Liwong ya, Mbak. Nggih. Belajar sing temenan, sing kendel ning sopan. Tiru karo kakangmu. Nggih. Tiru sing apik-apik bae. Sing ora apik aja ditiru. Ya dilakoni lah. Aja dilakoni. Aja ditiru malah dilakoni. Jare kok dilakoni. Ya, wis ora apa-apa iki belajar sing bener men uripe jenengan kowe dadi seniman sing keterima. Amin nggih. Mangga lagune Liwong Mas, nggih Pak Giman. Pamane Mbak Dita, yo.
Makasih Mbak Dita. Mbak Ade, ada surat. Assalamualaikum Mas Panggung Sugeng Dalu. Dalu. Salam duluran nih Mas, saking Mas Ilyas. Ajeng request lagu. Duet Mas. Lintang Mas Moro nopo randa kemping. Matur nuwun Mas. Di Mas Ilyas niki ajeng duet piyambak apa wakil Mbak? Coba nuwun pirsa. Nggih, Mas sinten niki? Ilyas. Mas Ilyas. Niki sing pundi Mas Ilyas? Sing pundi Mas Udin? Oh niko, nggih niki duet piyambak niku pun Oh, mriki. mriki Mas. Apa dipato? Orang boleh dalan. Nggak mau lanang lah pinter boleh di dalan. Oh, wong lanang asal kon milih dalan aku tepat. Oh iya, tepat tekan panggung jebol. Jelas. Jalan Anda sempit, Apa? kami bisa jadi solusi. Di kepriwe? Di Sherlock, Oh di sana. Boleh iya ya benar. Mas Ilyas, oh penggemar Sekar Bulan. Pagi, wajan. Saking Saking pundi? pundi mas? Niku di anu di sini. Saking Adimulyo. Oh, di tanggaku desanya apa Mas? Kelapa sawit. Kelapa sawit. Ada berapa mas? Kelapa sawit sih kan dia. Lho kok Nabi Mulyo ora demen. Mas orang ngerti. Oh ngerti mas? Mas baru. Goblok lah. Orang kita ngerti. Orang itu sih ngerti ini apa? Orang ngerti. Kelapa sawit itu kan nganggo ngetan ngidul kan. Oh. Mangga lagune cerita datang. Apa randa kempling nopo lintang? Lintang mawon. Lintang mawon. Bintang nggih. boleh Mas, harap lagune. Terpacu dalam melodi. Oke.